Ya iki dulur wilayah paling pol kidul Kecamatan Kenduruan Kabupaten Tuban, tepatnya ning Dusun Kebon Duren, Desa Jamprong Kenduruan. Jarak dusun iki saka kantor Kecamatan Kenduruan ya kurang luwih sekitar 9 km lah. Akses dalan mara dusun Singget iki dulur senajan lewat-lewat alas nanging ya wis alus aspalan. Dusun Kebunduran iki dulur berbatasan karo Dusun Singget. Dusun Singget iki sebagian melu wilayah Bluro lan sebagian melu wilayah Bojonegoro Kecamatan Kedewan. Nah, iki kali sing dadi akses sadurunge dibangun jembatan. Tahun 2022 dulur, keniki wis dibangun jembatan ana sing nyebut Jembatan Naga Emas. Jembatan iki sing ngubungno Kecamatan Kenduruan lan daerah Singget. Lah saurunge ana jembatane ya warga saka Singget sing arep mara Kenduruan ya lek wayah musim udan ya kangelan mergo nek kaline bek ya gak iso liwat. Alhamdulillah sawise dibangun jembatan iki warga wilayah Jatirogo Kenduruan lan sekitare sing arep mara Kedewan, Bojonegoro, Padangan, Ngrau, Ngawi, Cepu lan sekitare iso luwih gampang sebab dalane ya wis nglenyer. Kabeh wilayah Bojonegoro daerah kene iki ya wis alus banget dalane dalan cor.